Jane lah kutuku lemah niki niki ya ora nang keliru nih. Mergo aku krungu suruhan iki arep oleh bantuan kok pemerintah. Lan aku ya pagah tak tekad lah kutuku sawah kene demen karo lemah iki lho. Halil lho. Loh, jenenge yuyu bareng kok ya. Ganggu tanduran. Kaya liyane tanduran gini ya lho. Sing dipangan ki yo sukete ra apa-apa. Ning pari niku aja dipangan. Oh. Ya muga-muga iki oleh ndang oleh saluran ke pemerintah sing salurane air iki sok lho. Sing cuma tak dedek iki. Ora cepet ngasang ning ngene iki. Wis aja ganggu gawe karo tanduran kowe. Nek ganggu tak golek nang pas kambil tak ubati mending jegegeng. Kesate ya wis kecut lho, sik sak dudukan e. Nanti korek iki mengke. Mosok ora nggo korek aku ki. Oh, lah. Mbak Min. Nggo korek. Apa, Jon? Korek. Oh, ya enek. Kene karo leret. Aku ya nggo rokok barang. Masuk, Mbak. Kese ya kecut loh. Ya rene karo leret. Aku mau benaknya urusan galengan dek dioro si yuyu ku lho. Ora eman karo banyune no ora tak ngelingi lek banyu larang. Ya terus diwodo si yuyu. Ha. Ndi lho paneng cuyune. Ora ning piye lagi tak bunteti lho, Mang. Nyatul ora telaten bunteti leng yuyu ki tenan. Wis nganti ora gelem modot parini. Ya, korek. Getakno arepmu lek ngeneki tangan. Korek ku mengilang nang ndi ya? Ayo. Jane sawah kene iki upama kok banyu niki langgeng tenan parine kena dijagake. Sing penting wonge telaten ya. Lah iya. Tak rungokne koyetan kono kok gembremenge gese sapa lho sing kok jak omong-omongan ki mengke. Lah kemang yuyu ngodos si galengan to. Lah ya untung aku gek ndang rene lho. Lah ora rene ya ngasang geri. Yuyu jak omong-omongan. Ya karepku ke ngene. Ya kena sapa sawah iki sementing ora ngrusaki tanduran. Lah derming lemah diodos ora apa-apa tak balikne kena. Sik. Ya ben ra diodos si yuyu ya coron nganggo semen, Mbah. Gak gak dicor ke yeneng. Yo lek saluran air ki dicor sik mendingan gese. Lah ngono ke salurane air endi lho? Lah kabeh ki njiyembrung suket tok ngono. Lah genah iki megung ngono lho. Lek ora kok saluran air kok ngendi banyumu jal? Walah iki ki lek ndhisik tesuk wis pirang-pirang jam. Tenan lah wis panggah duit ae nang. Mergo jagane saluran air urung oleh girane mae dhewe. Kek kok ngendi lah mulai banyu? Ya kok sumur, ngebur. Sumure sapa? Ya sumur lah gawe dhewe. Lah kok ae to sumure? Lah iya. Kan jenenge nang salurane air to. Aku pingin lho. Sing tak maksud saluran air ki
Lah nulis patutnya nyinggung pemerintah apa ora ya? Karepku ke saluran air iki sing liwat kalen ora kok usahaku dhewe gawe sumur lho gese iki. Ngono ki wedi lah arep ngomong ki kok kleru. Gese iki ke preyo sawahmu dhewe lho, Mbah. Kowe preyo majeki. Nyapa kok nyinggung pemerintah? Ngene lho, Jon. Aku ki seumpama dadi wong pinter. Sirku ki ya arep melu-melu demo ngono lho. Sing intine gen kabeh ki oleh bantuan kok pemerintah kanggo mbanyoni si sawah kuwi. Lho. Lek ono oleh irigasi kan ya lumayan tegese ki ora panggah sumur diesel ngetek-ngetek duit. Wis ora usah bingung banyu, Mbah. Engko lek dieselmu rusak, ya ganti sipil to sanyo. Lah kabel PLN lho wis eneng. Ngene iki upama aku iki nemoni pamong napa ya pantes ya. Apa? Nemoni pamong. Gek nyapa gese? Ya menawa lek eneng bantuan kok pamong ki sing apa ki amrih lancar si banyu iki lho gese. Ya pantes ae. Ayo. Hayo, hayo. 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 Apa lho kok gurak iki? Lah kalau manuk umprit rombongan kaya geger gitu. Lah wong pari jebol ae urung lho. Kok wedi men lho kehilangan. Dipangan manuk emprit ya mbok ben lho. Ora ngono lho, Jon. Ora kok mergo piye-piye. Sebabe lah ora direwangi Klaten saiki yo garap sawah ki ora titik regate. Yo sing matun, sing rabuke, sing ubate lek nang omo. Gesing iki matune boyok mepe giger kanthi kaya mlethek lho gesik. Lah matun ki apa kok buruhne lho, Mbah? Ya salo tak garap dhewe ya tak buruhne mergo sawah semembane lek catut anu garap dhewe tak tandangi dhewe yo mampu si boyok kuwi ngono lho. Wong iki enek lemah 200 punjul kok. Tukang diwates lemahmu iki. Lah kae mulai gedang ngir kono kae turi-turi kae sip mrono kae teko kene iki sampe kono. Iki sip lepahku kabeh gesik. Masalah. Apa kira aku iki syukur tani lho. Tenanan. Lah sawah sakmene ambane lho kok ngresula iki piye lho, Mbah? Aku lho sing ngarit bendina lho, tetap bersyukur. Jon, upama aku ki nyanggone Jaga Tirta ngono piye ya? Sing intine bab irigasi si sawahku iki supaya kebanyon sak langgeng ngono karep iki. Nang gone Jaga Tirta ki preyo malah rugi lho, Mbah kowe. Lah lek rono, gese preyo panggang gawa rokok, urung keteng krentil, gorengan. Preyo malah rugi lho, Mbah kowe. Ngono kan Jon, ngono kok Jon manuk. Hei, hei. Hei. Ora umum jenenge manuk barang dhisik iki. Ngene iki gara-gara sampean lho, Mbah. Gara-gara apa, Jon? Malih ngrungokne pidatomu ngene iki. Rokokmu kere gawa. Iya. Rampung kabeh. Lek keringet sik no. Aduh. Wayah kerja ya olah otak. Wayah senggang ya olahraga. Dan imbang kabeh. Wah, tinggi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya aku. Hmm. Aduh. Wah, niku Pak bae. Cukup lah kan Kowe, Kak? Yo. Dompet. Iki gaya nopo ngono kuwi? Kaya ora ning gawe liyane iki. Olahraga ki mlayu-mlayu kan sing ra berisiko nek ngono ki sok gelem tiba ning wong. Sik lereno. Aku arep penting. Penting apa sih? Tak ayu kok gampang. Eneng neh iki, Peh. Ya wong penting tenanan karo ora ki. Eneng apa lho jan iki? Wis pokoke penting. Ngene, aku ki butuh tenagamu. Sing hubungane karo sawah. Sawah. Kese sawahmu ki arep kok Lego to? Lah. Sawah kok dilego iki kanggone aku yo guyu putu to. Lagi hubungannya karo aku apa? Tak ora dol tinuku sawahmu. Nek tak balekne iki sik ya. Jagongan gen penak sik. Ya. Kok kaya wong genah kek dadak olahraga bareng. Alah, ya timbangane nganggur sore-sore gayan wis cukup ki karo ya golek keringet to kek. Ya apik ae. Piye nang apa jale ngomong? Crita nang apa piye? Aku ki butuh tenaga kerja matun. Ya kuwi lho, demen aku ki sing maton-maton ngono kuwi. Lho wong kok gek nyolowono dijak omong. Ora kok maton, matun. Matun sawahku ndegese. Oh kok aneh. Maton. Rayo tanganku ki engko dadi korban ki engko sanwe. Wis iki saiki sapa putrut sekolahan lho, Kak. Lah apa sekolah neh? Gese iki adol es lilin, bocah cilik-cilik ngono kae. Oh alah ngono to. Ya wis sementing kan income masuk ndegese. Iya. Iki dina aku butuh tenaga tenan. Wis pokoke lara kowe wis kaya ora lega atiku. Ya wis pokoke golek bola sitok engkas. Iki tenanan to, Kak. Gese rayo ngerti standarte ning sawah iki. Ya kok kaya ora roh aku. Watakku ya wis ngono kae. Pokoke aku iki duit-duit ki gek ra nyah-nyok ngono. Sik ra no. Tak golekne diatur. Ya. Ndanana sik ya karo tak gekne anget-angetan. Oke. Nih, ini ki gekne anget-angetan wis enek rugine blas. Yo untung sebagai kok entrengan. Iki kongkon iki ora kecapindone wis budal kese iki. Hah, lho Kak. Gek nih lho, anget-angetannya, bener. Jangan aku merun dikekne kopi ning omah. Lha kok ngerti ya. Ya aku wis percaya rek rene iki mesti dikekne kopi to Iki ngono iki kinange ya iki. Ah iya. Sik tenang ae, tak golekne diatur. Tak telepone. Kamu iso Kak ya? Bendol. Iki. Halo Ndol. Piye? Kowe nang omah iki? Enak. Senggang apa ora? Senggang pol iki dino. Ngene Ndol, lek kowe senggang iki enek empuk-empukan lho Ges e. Empuk-empukan apa neh? Yo, aku ki lek karo kowe iki lek sing bak-bakan empuk-empuk ki mesti tak libatne lho kowe. Lah iya empuk-empukan. Matun nang sawah lho Ges e. Matune salah kok empuk-empukan piye? Bakate ora empuke piye wong mideki ndut kek mak bles-bles ngono kae ra yo kek empuk jenenge.
Iso apa ora? Iya. Iso. Oh, Kapan gue? ya sesuk. Gesek lek iso ki beneran lho, langsung tak sampe nang gone sing golek uang lho. Iso, Bang dah iso iki waktu sana. Oke, siap. Ya wis ngono ya. Oke. Yo. Wis lho, Kak. Gendol iso lho. Alhamdulillah. Satu leh kira niki yo raden klerune tenan. Mesti pas cocok karo angen-angen hatiku. Cocok ya cocok lho gesek. Ning sik tak ngombe iki, gek ngomong ya. Ngene lho, Kak. Gesek aku tak ngomong. Berhubung aku ngejak kanca, ya to, Kek. Brak rekata ae. Yo kayak ono DP lho, gesek. Masalah DP iki gampang. Iki duit wis nggawa lho gesek. Ora usah kuwatir kek duit. Ning watekmu sing ngono kuwi owah ana. Watek sing piye lho, Kak? Gesek iki transparansi. Timbangane omek nang mburi, rayo angur digenahne nang ngarep ngene iki. Ki karep iki njaluk porskot piro? Yo, porong 200. Dadi lek ngene kan genah. Oh alah, ya ora apa-apa lah 200 barang kuwi. Lah Iki iki ndi kene? alah. Wis ora sampe lek kuwatir lek karo aku. Lah iya ndi kene 200. Lek duit eneng. Ora teko ke bedhog. Lah, yo ora to. Pokoke aku tek jam 7 lho jaluk aku lepas Yo. kerja. Yo ndi iki? Nah, Ngene lho. sik. Ngene lho. Iki sing 100 ki bendol. Kanggo DP kuwi. Lah sing 100 awakmu. Lah yo ket mang prayo tak ngonokne arepan tak Kowe omongne. kleru peh 200 kok slem dhewe ngono. Lah yo ora to. Iya, Ngajak iya. Kanca kok. Ya wis alhamdulillah lah Ini ning baru. Iya, iya. jenenge. Alhamdulillah cairna. Ya wis ngono tak mulih aku. Lah gek wedangmu ki entekno sik lho gese. Wedangmu ki lho entekno gese. Walah. Rene ora tak gekne kowe, ora kok entekne. Lah iya ngantek. Kok bungahku saiki oleh situ awakmu saiki. Ya wis nang ditekne. Mbako yo oleh kuwi.